Kowe ngelokne Pak Redi tuwek. Lah kowe iki ha? Ngopo kok ngelokne aku tuwek? Ngene apa to, Pak? Dalang tuwek ngono. Lho. Piye to kok iso? Lah mending ngono tenan Kowe ngomongmu ngono. Kowe ngejek bolak-balik kowe urip karo aku ning kene. Sak panggung ning urung tau nyek aku dalang tuwek. Ren nemen Pak, jenengan wau DC teng mobil. Yo ora umum, Mat. Wong kok nanggap kok dalang Ren. Mat tau tak mau karo kowe ning opo umum kowe ngelokne aku dalang tuwek. Yo ben wae yo ben. Sampeyan mau dirasani komet. Mene piye? Dalang Redi terus rambutnya gimbal tok. Lah nyapo Kuwi rambut kok gimbale ngopo? Kuwi rambut kok susah tumo. Jare satu panggungnya satu sinkronisasi. Lah kowe koyo ngono. Kudu sayek to kati. Sawo Mas sing apik. Malah ngrasani Pak Redi. Pak Redi terus to sikile dawa seh ngono. Kowe mbok rasani ngono Pak Redi. Muni ngono. Nggih. Lah kowe gantengen kowe. Apa rumasamu deg-degmu apik? Aku gak Lah ngomong. rumasamu kowe gantengen. Sing nemen setunggal, Pak. Dalang Redi ki apik jane, cuma kelemane siji. Apa kowe? Abape badhek ora taprah. Lah kowe apa tekan abapure nek tak ampun ndasmu. Alah, mboten kok aku ora ngomong ngono lho, Pak. Alah mau ning mobil. Aku mau Kok eram lho kowe karo. Aku ngene. Kowe padha karo ngilokke Pak Redi. Lah Redi kira dawa seh. Kocok. Tafuk iki. Gawe Pak Kades kok sambutan awakmu mau. Ngapunten lho Pak Kades ngeten-ngeten iki lho ganggu mawon. Sing ganggu lho sapa? Sapa? Lah niki iblis-iblis. Kula kan iblis. Lah kowe setan rajim lho nek aku iblis. Anu Ayo, Bro. Kilo. Indian dodol. Iya. Sederhana. Tapi ubah. Cek. Wilujeng dalu macange bali mbok Pak Redi mbelung. Oke. I love you baby. I love you fool. Remen sangat kalau pagi jenengan meleh. Dok tak tahu apa wis. Kowe ki apa? Iya melu awakmu lho. Wong kok mlebu guyu dhewe ki urusane apa to, Mbak? Lah aku jelas. Bagi binake kali Pak Dalang. Wong kowe ora nek masalah popo kok guyu dhewe. Apa kuwi? Lah iya, kowe ki jane gendeng to piye? Ora nek popo kok guyu dhewe. Lah nek masalahe guyu dhewe. Semua itu pakai aturan. Pakai aturan. Nek ora nek masalah popo kok guyu dhewe ngomong-ngomong dhewe Kuwi jenenge gendeng. Kuwi berarti kowe gendeng. Sik. Nggih ta Pak nggih? Sik. Berarti ora aku to. Lah nyapa? Piye mau? Piye? Lah nek kowe ngomong-ngomong dhewe guyu-guyu dhewe mbok sahuri dhewe, berarti kowe gendeng. Oh, berarti aku sik slamet. Lah kok sik slamet? Enek sing gendeng berarti. Sopo sing gendeng? Apa ana to ning kene iki karo awake dhewe wong lur telu kali dalan. Lah sing ngomong-ngomong dhewe disaur-sauri dhewe sapa? Lah nyapa? Dari gendeng. Yo iya to kuwi jenenge gendeng. Lho Pak, dilokne iki lho. Heh? Kok iso dilokne piye ta, Pak? Lah kuwi kerjane apa? Kowe ngopo kowe? Kerjane dalang. Dalang bagian apa? Dalang ya bagian pesane wayah. Mulai jam pira? Mulai awet jam 09.00 wae. Ngomong karo sapa? Ngomong dhewe. Disauri? Sauri dhewe to. Ayo berarti gendeng. Pak.
Kowe ngelokne aku gendeng. Lho, mboten ngeloke Pak. Ajar, Mboten, Pak, mboten. langsung. Niki kan kula kan ngerteni napa to jatine gendeng iki Kowe karepe ngelokne aku piye? gendeng. Lho, mboten kula jelaske mawon. Kowe ora usah gawe masalah, Dok. Bres. Ora masalah kowe. Combe cangkemmu tak tapuk tenan kowe iki kok. Minimal pertama itu lah. Aku salah apa karo kowe? Lho, mboten salah, Pak. Jenengan ampun salah tampa riye. Ora ngono. Kula namung jelaske definisi definisi Ora. definisi wong definisi gendeng niku ngomong-ngomong dhewe disaru-sarui dhewe niku gendeng. Lho, lah ngono nek kowe ngelokne aku. Lho, mboten ngeloke. Sing ngeloke sinten to, Pak? Profesi dalangku moloke. Mboten. Lah jenengan apa ngendika? Ning aku ya slamet. Lah ngopo? Lho, ngerti wong gendeng kaya aku, omong dhewe. Lah kok kowe ya melu aku? Kedek lho. Lah kula melok becing butuh bayar bang mekar napa kula? Lho, ora ngono nih. Jenengan niku jenenge salah tampa jenengan. Ampun sensitif hati. Loh. Jaga hati jenengan. Jenengan iki disepuke lho, Pak. Saru lho jenengan ngomongnya sing gak penak ngoten niku. Dok, kowe kok kelancang, Dok. Wis nglancang pripun Wis to? suwe-suwe nglamak lho kowe. Lho, jenengan iki Loro to atiku. Mboten ngoten jenengan salah paham lho. Salah paham. Ora ngono, iki tak jelaso. Dalang ki suwe-suwe malah gak dong ya suwe-suwe. Lho, Jenengan kok uangel Pak, jak lho, omong-omongan. lho. Lah sing omong-omong dhewe disaur-sauri dhewe niku lah gendeng to, Pak. Gendeng. Lah jenengan ngomong kali sinten? Lho, awak dhewe, arep Pak. Disauri? Dhewe. Gendeng. Berarti nggih leres kula mboten salah. Kok sik. Boten apane? Ora trimo. Lho, ora trimo. Lah kula mboten ngirim kok. Jenengan trimo napa? Lho, Kula mboten ngirim kok. ora jenengan trimo. ngono. Lah pripun maksude? Lah nyapa ngerti aku gendeng kok kowe ya ngetutne iki ya ngopo? Lah aku ora ngetutke, aku nek sing nimbali dhewe warga mriki. Lho, sing nimbali awakmu tanpa aku kowe ora takok kene le. Lah jere sapa ora iso warga mriki? Bang kene panggung rasa wayang aku iso. Lho lho, kowe ijen kowe. Ijen. Iki ra mau gawe cacaku. Oh, Lah, mboten. Lho, piye to, Dok? Bapakmu. Dodok. Aku gregeten ya suwe-suwe Kok kowe rumasa kowe iso dhewe? Angke. Berarti digaris no, digaris. Lho pripun? Lho pripun maksude? Kowe rasa gawe yogaku, ora sang gawe musikku. Alah lho yogon jenengan nggih nyewa kok. Ha nggih mboten. Lho, ya jelas wong aku rene ya dhewe. Digaris ora apa-apa to. Digaris ora apa-apa. Lho dikira apa-apa terus piye maksude? Iki ora melu awake dhewe to. Ha. Lagi niki. Niki mboten. Lho, ora no. Kowe duwemu gur iki tok no. Wis adengmu gur iki kok. Niki tok. Heeh. Siden tok. Nden. Oh berarti golek sandang pangan dhewe-dhewe niki. Lho jelas. Oke. Loro le atiku. Lah kowe ngerti aku wong gendeng-gendeng ning nyatane wong gedhe kowe nyapa kabeh kok. Ya melu delok. Jenengan ngendikan lara ati kok mboten suntik napa priksa teng rumah sakit. Lho, ati ya disuntik. Ha jenenge wong lara kan priksa ya Mat ya. Mbuh. Lho kok mbuh piye? Kowe iki bolos sapa to kok mbuh piye to? Aku tak tengahi lho, mesti awakmu ya wis ngrumangsani. Aku sapa mbok tengahi piye to? Lho, mesti iki aja sampe awake dhewe gegeran, wong awake dhewe menghibur nang gone ngampel gading. Gading. Ampel apa tak tapuk iki so. Ngampel gading ki awake dhewe ora oleh Bleset. berseteru ngono lho. Apa? Berapa? Tukaran lho. Berseteru. Jenengan nggih ngrumangsani nak pancen edan nggih edan. Lho, Nek sampean sing waras ngalao. Ya, aku Ngapa kok bantah karo wong edan? Lah iya mulane aku Mboten, tak ngalah eh. mawon. Nggih kula sing kalah, Pak. Enggak penak lho tembungmu. Jenengan kula belani lho, Pak. Ora sama belani. Oh, mboten sak. Ya. Ngono. Berarti sing edan sapa? Aku. Mboten Oh, mboten. padha anu dongakno sing apik malah geger. Ateges Gojek, Pak. Gojek. Gojek. Kula kali jenengan iku ibarate kados sedulur. Jenengan Wes. pun kula anggap kakang kula kiyambak, kula Aku yo anggap tenan kok. adik kiyambak. Lagi ngoten nggih, Pak nggih. Iya. Teng mriki niku setunggal panggung tujuane siji. Paring panglipur kagem sedaya warga Cocok. mriki. Lagi ngoten to, Cocok. Pak nggih. Oke. Soale napa ditimbali mriki sowan mriki nggih alhamdulillah luar biasa. Ampel gading top Ampel markotop. gading top markotop. Mbok bile kok dalu niki ampel gading mboten nimbali kula. Wah, benjing merongos kula mboten enten tanggapan. Lho, lah sebabe? Ayo dalu ki ra nek tanggapan nggih ampung nggene ampel gading mawon. Ngoten. Iya. Kula ngaturke Berarti sembah nuwun. bengi Ora nek tanggapan nek gak ning ampel gading. Brengi iki selamat. Selamat berarti. Ora iso kowe ra roh berarti. Kok iso ora roh piye? Lagi awake dhewe ora tanggapan kok. Lho, kok iso ora tanggapan piye Lah sing omongan? ngongkon tanggapan saka sapa? Rek? Omonganmu aja kelincipen lho. Lho, jenenge ditimbali pelawakan jenenge tanggapan to, Pak? Lho, lah sing ngongkon lawak kowe rene sapa? Panitia ora ngongkon kowe lawak.
Iki ketoke dalang kerusuhan wong iki Lho, ketoke. Cetak dok. Piye? Aku ngerti dhewe telpone. Pak Pok Gito telepon kowe iki ning ngarepku. Mas Dok, tanggal 21. Nggih. Jenengan teng dalem. Kowe nyauri piye? Ngomong lo speaker. Kula kosong. Kosong. Ampel Gading enten wayang dalange Redi Belung mbok jenengan sowan teng Ampel Gading. Lah nggih, pas to. Lah kok kowe ndagel ning kene njaluk bayaran sing ngongkon ndagel kowe. Lah sowan iki gak yo ditanggap kon ndagel. Oh, ndak, kowe bisa untuk kamu menonton kek, kowe supporterku kek, kowe delongopku ya kena ora kon ndagel. Dalang ki late lunyu ketoke iki. Lah, Suwe-suwe tak rungono kok gatel kupingku. lho ora ngono. Kowe iki salah topo. Jenenge dicalang ditelepon ki jelas rene ki tanggapan. Mosok rene ape mek tebang tebu. Lho ora. Wah, ya kok tanggapan Lho tanggapan lah ditimbali dikengken apa? Lho, lah kowe nyapa kok macak ndagel? Ya sing ngongkon sapa lho, Le? Do jelasno lho mumpung rong suwe lho, Dok. Aku malah griming. Oh iki piye kok? Pak ngeten lho, Pak. Ora Pak. Ngene lho, Mas. Piye? Jenenge seniman ya toh. Iya. Jenengan seniman dalang kula Iya. seniman pelawak. Oke, Le. Lah sinten Pak Mugeni? Heeh. Telepon iku kan badhe nyalang. Lah kula seniman pelawak ditimbali mriki kan jelas kan ngelawak kan dagel. Seksine aku Gusti Allah. Lah kula kan mriki kan napa? Ya kowe kok ndelok, kowe rene nganggur, kowe ndelok wayang aku karepmu, kowe arepe dodolan apa karepmu, kowe arep jalan-jalan ya karepmu. Aku apa mong jangkrik ra kewektu jane. Aja gak sopan. Om rene ado-ado 5 jam luweh lho kok mosok rene kon ape kon delok ta rumasane apa to Pak jenengan Lho iki? piye saiki? Jenengan dalang to? Dalang. Ora, tukang tambal ban. Wong jelas ketok dalang ngono mbok takoki jenengan dalang to. Lah iki yo jawabno. Lah aku jujur. Dalang. Aku yo tunggale. Aku nomor kadung maca ngeten iki 250 mosok ora. Lah kowe kok met kowe aja jatuh harga dirimu kowe aja macak melas. Jatuh piye 5 jam luwih lho perjalanan. Lah tapi kowe iki jenenge disepeleke dalang wong jelas kene dagelan kok rene ape kon delok tok rumangsane apa? Lah yo piye lho, Di? Lho di tak tapuk kowe iki. Kuwi dalang iki disepuhke kowe kok nglunjak Lha saiki omonganmu. ngene ae no. Lah pancen kowe iki rumangsa. Lah kowe iki ning kene arep mau pamirne apa? Kowe urung mesti kowe iki ning dagel ning kene paribasane kowe engko dibayar. Loh, Lho. Kula Kaget. teng Ampel Gading iki dianggep pun ping pinten. Lah jenengan paling nembe niki to. Lho. Ya jelas awakmu wis ping pira? Alah piro to kene? Ping lho. ha piye wong kene iki jujur apa anane? Digedhak ben wedi. Niki pun pengeten. Pun pengeten. Pun ping gangsal teng Ampel Gading. Yo Mas yo. Bolak-balik Pak. Bolak-balik. Sapa sing ra ngerti jenenge komet niki? Komet. Tiang niki pun apal donya. Apal. Takoni. Mboten pertados to jenengan. Oke. Kula tangkelke warga Iya, mriki. iya. Nyuwun sewu sedaya warga mriki sampun tepang kalih dagelan sing alit Mas Komet niki napa dereng, Pak? Bu. Pun tepang dereng. Kompak to. Kom. Urung goblokmu lho kok sok. Kowe iki basa ya kupingmu lho. Tapi kan kompak. Lho, maksudnya dodol tepang Mas Komen derek kamu ni derek. Lah kok kowe bangga ya? Lah niki sebelah kene lho, Do, sing kene lho. Oleh kono gak pro kowe. Go patek oke. Urung patek kenal. Gini. Nyuwun sewu ingkang teng mriku Bapak Ibu sampun tepang kalih Mas Komet dereng. Urung ngono kok. Aku isin aku isin malah nakono kowe bareng. Kowe krungu ora? Krungu. Tak takoni. Lah kok genah kowe muni ndak kenal, derek. Kok kowe bangga? Bangga. Tak takoni. Jenengmu sapa? Komet. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Nang kene karo sapa? Kali dodok. Lah sapa? Napa ne? Lah ya ta. Ngene kok. Lah ya kono muni derek kowe bangga. Derek. Bangga lho. Bangga. Derek iki ndak ro kowe. Tak takoni kowe. Jenengmu sapa? Komet, Pak. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Anakmu pira? Kali. Lah. Kenapa? Lah. Atuh-atuh. Lah ngono kok kowe ngarani kowe bangga. Oh alah aku dhewe yo isin lho Pak, masa nggawa kanca kok budhek kuping. Lah kok bocah budhek mau gore ning ngopo? Kowe meneng kok. Meneng piye? Iki lho, Gur. Yo ngene. Kene. Iki lho Pak, nek kupinge ora tau dioperasi nggih ngeten iki. Alah, Kupinge nyata. diresiki pas jemal lagi nganggo linggis. Lah layak mok siarne. Lah nggih. Kenal kali Mas Komet nompo derek kok muar ndek. Nggih wis sombong dhisik. Heeh, Lah nek kula mboten. Lah kowe
tak tes. Monggo, Pak. Oke. Dodok. Dalem, Pak. Asli sama. Dari mana? Kula saking Bojonegoro, Pak. Oh, di Bojoro. Sampun. Anakmu pira? Pun kalih. Ajalah. Alhamdulillah dugi Eh, mriki wau jam sampun. 9 nggih. Asal apa ta? Nggih wau pun tinggi Oh, Bapak, sepai Bapak. nggih kalih panitia nggih gapiak Sumanak lho, Eh, Pak. apa itu, Estu. lah? Alah nggih sami Gila, sedherek gila, mriku. gila, Lho, gila. iki jenenge kuping operasional yang bagus dan intelijensi kuat. Paham apa ora kowe? Dam ora kowe? Keteke kok PG. PG iki Apa? apa? Persatuan Gedeng. Lho, Lho malah ngece jenengan. Oh, jajal, oh, Persatuan jajal, Gendeng. Lah kowe iki lho ditakoki tenang. Kowe kene. Lho, nyapa? Sampean rasa repot-repot. Kuping nek Iya. kaya aku. Namanya siapa? Kula Dodok. Rumahnya mana? Bojonegoro asli. Anaknya berapa? Anaknya 2. Ala apa itu kowe? Rumah saya juga Bojonegoro. Mana? Sebelah barat. Ah, Anak saya nomor 1 SD. Yang nomor 2 sudah SMP. Nah itu sudah besar semua. Besok kalau gede cita-citanya bagus. Tak wali sithik kira masalah. Ya biasa, anak saya juga sering saya ajak jalan-jalan biasa. iya jelas. Apalagi ini ada Silorejo di sini luar biasa, kecamatan ini luar biasa. Bisa. Wah, aku kurang ada. Lah kok malah glendang dhewe iki. Wah, apa? aku dhewe ora cetha kok kowe lancar. Lah iki jenenge intelijensi kuat. Aku iki kadung. Sik to, Pak. Iya. Lek dagelan iki nyandang penyandang iki kudu sapa pantes to. Iya, Lah kula kan pantes, lho pakaian resik apik. Ora lho, wong ora patut. Lah nggih, lah niki ora jenenge lho. Dhuwure iki genah kaya ngono kaya gawe sabuk. kowe iki lho apa to? Kowe iki dagelan ado-ado kok iso nganggo korden iki lho apa? Kowe gara-gara ndiasmu lho. Angger ndadane klambi kok mrene kancane kaya kemul. Kok sing ukurane rada gawe wirangku. Asline nek aku ketok ganteng iki kemiren. Lho, sing iri nyapa to, Mas? Wong kene ya sarwa pantes nganggo penyandang apa wae. Kok aku niteni wong ki angger modele ra duwe gulu. Lho, Wis mesti duwe ati iri dengki. kowe ndak lara ati. Iki lambene yo pedes tenan iki bocah iki. Alah takon wong sampeyan Kowe sak biyane lho. mobil. Lah, nggih. Apa omong? Dodok gadah gulu lho mboten? Botan. Boten. Nek duwe gulu iki pantes kok mlengak sak mlengak pantes. Iya. Kok so mlengak sak mlengak pantes wong aku yo ndek gulu to, Mas. Dadal aku celun. Met komet. Dalem. Lho, lah Enak, iya. ta? Lah aku ngelengo ngono yo iso to, Mas. Dodok. Dalem. Sak awake saruwe dagelan duwe bayar mbok tuku gulune lho. Lho. Sithik-sithik. Aku wis sakmene tuwekku ora tau apa ngomong asu ora tau aku. Lagi mau. Ya contoh kok. Lho. Saking gengkel atiku nyapa wong Ora padha di kudian tegese umpama daya. Heeh. Awakmu ki umpama cilik. Ya, Weh, ketok kekar. ndasmu mesti gegeden. Wah, semi bocah iki. Awake cilik kan aku gak mau sandase. Mesti panggah ndasmu. Oh, wedi. Kowe ngomong ngono apa wis apik dhewe? Apik, Nek. Nuwun sewu, Pak, nembe niki kula buka wati kula. Iya. Ngomong ndas-ndasku gegeden. Wengenane wis ndasku lho, wis dinyang wong Jakarta. Piro? Sak M500 boten kula culke. Masa. Sing goblok kowe berarti. Sing gong ya kowe wong gurdas. Wis tau nyekel dhuwit sak 500. Urung. Lah urung mbok dikekno ndasmu. Lho, Lah terus terus sing 500 go tuku cilik-cilikan ya. ndas apa? Ah, ndas kucing no. Kuwi ora tau nganggo jungkas. Ya Apa nek dagelan metu ndase kucing ndenek piye? Lho tapi kan ora sak miliar. Ora sak miliar. Sak M setengah. Sak M. Oleh sak miliar tapi ndas pulau pun ical. Wis digondol karo pengusaha. Seneng deh. Seneng, marem. Emosi. Marem piye kene emosi lho kok so. Salam sing apik. Salam sing apik Salam, kuat-kuat. ya. Ngampel Alhamdulillah, gading. ngampel gading. Awake dhewe nyaur utang. Kok iso nyaur utang kowe iki aja plas-plasi wong to, Mas. Oh, wis Wong rene tak. ya sepisan kok terus mbok omongi nyaur utang. Neng. Lah nyapa nek ngomong nyaur utang? Wis lunas kok dintekne komet kok. Cek separo. Aku wis krasa budal iki kudu kejeluk ket mau. Tibae kelakon maling. Ora. Ora jel. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nembe sepisan mriki nembe saged pepanggihan langsung kali sedaya warga Ampel Gading Dusun Tegalrejo nggih Pak nggih. Nggih. Luar biasa antusias warga mriki mirsani wayang, remen kalih wayang. Ini ngeten niki pun nguri-nguri nggih ngurup-ngurup kabudayan Jawi. Nggih ta Pak nggih. Oke. Nggih khususnya budaya wayang. Wayang. Luar biasa matur sembah nuwun, luar biasa pasugatane saking panitia nggih istimewa Pak. Aduh ngake. Nembe dugi mawone pun to medal napa-napa didalke. Disugo to kaya ngono sirinamu. Nggih, panitia niku luar biasa
dasare ketua panitia nggih menika Bapak Hidayat nggih Ya, Pak. betul. Bapak Hidayat nggih Lembah Manah piyayine Grapyak Semanak. Iya, Nembe tak, Dok. dugi mawon didamelke kopi. Kopine mriki istimewa. Lah kok istimewa? Pahit ra kaprak. Paling gulane lali. Ora urung diudek to, ora lali urung mau udek. Nggih dereng kula ning Ora kula lali, salah Iya. kula nggih setunggal ya mbake pesen pahit napa legi Mas? Kula pahit. Pahit. Lah tenan Iki kan kencing manis to. Kencing manis diasmu tak tapuk kowe iki. Kene iki ya wong sehat. Ora kopine lah aku mlebu guri. Heeh. Jedinge dadak. Jedinge apik to. Wah, keram iki bening. Ya. Kok iso? Kok penting? Ora nek banyune. Lulu. Lah ora mau kane krane. Krane ora metu. Banyune laline mboten masalah. Ora Kados apa-apa. kula jenengan ngeten kan seorang seniman to Pak, nggih Ya, to. jelas. Seniman iki sok kala taun-taun niki nggih nyuwun sewu tanggapan nggih kala-kala nggih napa menika kathah rame Ya, kala-kala nggih ya sepi. sepi. Nggih to. Oh, nek niki Napa taune to? Pak Redi. Niki rame lho Jope. Awake dhewe teng Slorok ketemu. Ya. Pak Redi. Nggih. Ngampel gading Pak Redi berarti Pak Redi. tahun-tahun niki taune jenengan, Pak. Taune jenengan Pak. Ya, maksud Kula tahun nyuwun sewu wonten peribahasa kan roda itu berputar. Heeh. Jadi sakala ki wong ki nyuwun sewu tanggapan rame, tanggapan sepi. Ya. Itu adalah sebuah putaran roda. Roda berputar. Lah aku sementara kok sepi terus. Lah berarti rodane roda serep. Sing gak berputar. Maksudnya ki ora roda serban Ora, kuwi tetep ngono. disyukuri dong. Tegese ngeten nyuwun sewu Pak. Maksudnya roda ki ora roda serban mobil kuwi dudu. lah apa? Ki maksudnya roda alam. Jadi roda alam itu berputar. Orang itu kehidupannya berputar terus, Mas. Wah, aku lagi ero lho. Kenapa? Dunia nek rodo ya. Wah, berarti dunya nek rodone to, to. Oh, wedi lho. Lah kuwi nek kempot, tambalo ning gone waduk Lahor. Oh, dirambang ngono. Iya. Oh cemplung sak kuwene pisan. Nah ngono nesu. Lho ora nesu piye wong dijelaso penak-penak tegese ki Jare ora- roda dunya. roda donya tegese ora ngono Mas. Tegese ki sok kala ki wong ki ning dhuwur sok kala ning ngisor. Oh iya. Dadi wong ki ora ning dhuwur terus mesti tau ning ngisor. Tahu. Tahu. Tapi aku seneng ngisor. Aku nang dhuwur. Iya. Dhuwur Wong terus dhuwur dhewe-dhewe. penak. Nang dhuwur penak, nang ngisor koso. Iki Dede di apa to Mbok wong loro ki apa to? Lho, lah nek kuwi nang ngisor senengane mesti dibleki wong le nang ngisor nggih tindian. Tegese ora kuwi, Pak. Maksud kula niku kehidupan niku kadang di atas, kadang di bawah. Wong kuwi kehidupane wang sinawang, sawang-sawangan. Sok kala ki wong ketok apik ning asline urung tentu apik. Sok kala wong sugih kuwi urung tentu sugih. Dadi wang sinawang ngono lho, Mas. Lho kaya lagu Banyuwangi kae no, sawangan kae ngono kae. Alam buah. Lah, nesu itu. Kowe kok malah mencicil aku maksudmu apa? Wong urip kuwi wang sinawang, Mas. Dadi ora aja ndelok wong kae ketok sugih, tapi yo kudu ngerti awake dhewe dhisik. Kok malah mencicil iki karepmu apa to, Mas? Nyawang kowe. Iki dijelaso kok wangel men to, Mas iki. Jare Wang Sinawang. Wang sinawang ki maksudnya ki wong ki piye lho? Ayo piye Iya iya karepmu piye? Bingung. Aku ngeluh rasane kowe. Ngeluh rasa omong. Ora omong piye lah ditanggap wong ora omong piye omonganmu. Oh, tanggap wong yo ora mesti omong. Reh, Kesuwen dong. Kowe piye? sambutan lho. Iso. Pak Lurah wong wakil karo aku. Wih, Pak Lurah sapa? Lho, sapa to mosok gak kenal tanggap wong ora kenal. Lho, ora ngerti mulane takok kowe. Lha kowe kenal ora? Lah kok Ngerti Sapa? to? dadi jenengan mosok yo mboten mosok tanggap ora ngerti. Ya jelas kenal aku. Sinten Pak Suyanto MM Sos. Oh ya. Sapa? Sapa? Oh sapa? Pak Suyanto. Berarti pun ngerti. Wis ngerti. Pun ngerti Pak Lurah Pak Kadese. Ngerti. Pun, ingkang pundi Pak Kades? Niku. Lah, Sing ndi? Nggih. lah. Wah ngajeng piyambak biasane. Iya, tapi kan sing cetha sing menika Pak Kades. Hah? Kayaknya apa jempolmu kok obah-obah? Ini apa? Mungkin nak pun enten ngeten lho. Ah. Oke, tek. Kuwi jenenge kowe ngarang. Gile sing dalu, Pak. Ah. Sing ndi, sing ndi? Jenak kae wis ya kae. Sing ngangge peci cemeng nika. Niku Mas. Belurah nggih, Pak. Lho, nyapa kowe ngurus barang? Dalu. Ngapa kok ngurus garwane Pak Lurah? Lho ketok gapyak lho, Pak. Ora pengalaman. Padune maling kok. Dalang tuwek. Lho, kowe ngelokne Pak Redi tuwek. Lah, kowe iki ya. Ngapa kok ngelona aku Sampeyan tuwek? krungune apa to, Pak? Dalang tuwek ngono. Lho. Piye to kok iso? Lah mending ngono tenan Kowe ngomongmu ngono. Kowe ngejek bolak-balik kowe urip karo aku ning kene. Sak panggung ning urung tau nyek aku kok dalang tuwek. Keren nemen Pak, jenengan mau DC teng mobil. Ya ora umum, Mat. Wong kok nanggap kok dalang rek. Mat tau tak mau karo kowe ning apa umum kowe ngelone aku dalang tuwek. Tuwek yo ben ora yo ben. Sampeyan mau dirasani komet. Mene piye? Dalang ready terus rambutnya gimbal tok.
Lah nyapa? Kuwi rambut Teko gimana ngopo? Kuwi rambut apa susah tumo. Jare satu panggungnya satu sinkronisasi. Lah kowe koyo ngono. Kudu saya tokati. Sawo Mas sing apik. Malah ngrasani Pak Redi. Pak Redi nduk to, sikile dawa seh ngono. Kowe mbok rasani ngono Pak Redi. Muni ngono. Nggih. Lah kowe gantengen kowe. Apa rumasamu dekmu apik? Aku gak Lah ngomong. rumasamu kowe gandengan. Sing nemen setunggal, Pak. Jalan Redi ki apik jane, cuma kelemane siji. Apa? Abape badhek ora taprah. Lah kowe apa tekan abapuren ya tak ampun ndasmu. Alah, mboten kok aku ora ngomong ngono lho, Pak. Alah mau ning mobil. Aku mau Kok eram lho kowe karo. Aku ngene. kowe padha karo ngilokke Pak Redi. Kan sikile dawa seh. Kocok. Tafuk iki. Gawe Pak Kades kok sambutan awakmu mau. Ngapunten lho Pak Kades ngeten-ngeten iki lho ganggu mawon. Sing ganggu lho Sapa? sapa? Lah niki iblis-iblis niki. Kula kan iblis. Lah kowe setane rajim lho nek aku iblis. Anu wekku gedhekno, Mas. Wekmu apa kok wekmu gedhe? Lah iso gedhe apa ora? Iso kadang-kadang. Lah jam pira gedene? Ora mesti ada yang setengah papat itu digugah. Kuwi apa? Apa Mas? Mik ta? Ya, Kuwi apa? Ono kelek ngaji. Apa? mambu apa ora? Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Cah iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cah kaya katen bat ya suarane ya apik. Lho. Sambutan nyok. Aja gagas dodok. Aku dilokne katembat. Karepmu lho piye? Ya katembat aku kupinge yak pira to? Aku pengen gajah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa aku nek ra bener bocah. Masyarakat Ngampel Gading seneng banget. Seneng gundulmu amblek kuwi. Ikae lho. Kowe iki lho kata-katamu lho gak bener. Lek iki mukadimah e. Lah mukadimah kok malah bulet ngono kuwi piye to jane kowe iki? Bulet piye to, Dok? Baleni to jajal. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Apa Ci? Bocah. Janji. Kancane mosok Sukri. Kata-katamu ki gak bener masalah. Mulane ibu-ibu padha Jelasno, guyu. Kita jelasno. Pak nggih. Kula jelaske tak benerke sing bener ngene lho Mas. As-sholatu isik to tak ajari sik kamu jangan ikut-ikut dulu. Itu lambene. As-sholatu wasa komet nanti dulu dong. Wah aku kerumi-umi kok. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Konsentrasi. Oh, ala raine gajih tok. Konsentrasi. Asem iki kowe iki. Ya piye? Sing bener ki ora ngono mulane to dimirengke riye. Ya. Nek Pak Guru dawuh sampean mirengke nggih nak nggih. Nggih, Pak Guru. Engko nek sampean gelem mirengke, mangke tak tumbas napa? Pop aja. Pecut. Itu mencedasmu. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Kurang ambiya ya, Pak ya. Ambiya ndasmu kuwi anbiya. Anbiya. Ambiya. Anbiya. Ambiya. Piye? Anbiya. Ambiya. Iya. Piye? Ambiya. Iya. Anbiya. Ambiya. Apa ta? Bar nganggo Apa, Mas? presker, Pak. Oh, layak. Rasa piye? Pedes ya. Ayo terus ke. Ama badu. Lah kaya wis tekan kono lho. Wis tekan kono Gua kula keliru. piye? Bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat Ngampel Gading ingkang kula hormati matur nuwun ingkang kathah. Dalu punika saged dugi mriki nggih menika saperlu. Adicaranipun napa niku bersih desa lho Pak. Ya mbok. Adicara mbuh. Tuh. Kula dongake mugi-mugi desa niki saged mbuh. Lho. Saged dados desa ingkang mbuh. Nah. Dalu punika kang sepindah. Kula badhe matur nuwun kalian Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa ingkang sampun Desel iku. nanggap kula lan Banyu niki. Lho, kok malah nyepele Pak Redi nek. Awit napa to? Entene wayang dalu punika beto barokah kalian kanca-kanca seni, sinden, campursari, ugi boten supe kanca-kanca bakul. Nah, perekonomian di sini jadi Menengah. berjalan. Wah. Perekonomian bisa berjalan dengan baik. Dan juga warga sini juga Meneng to, kok ketok goblok aku.
Ngeten iki ketinggal sepele nanging. Dengan adanya wayang, apa yang dikatakan bahwa nguri-nguri nggih nguruk-nguruk, nguri-nguri tegese cinta dengan kowe meneng dodo. Cinta dengan kebudayaan ini dan ngurup-ngurup itu tegese purun nanggap. Apalah artinya nguri tanpa ngurup-ngurup? Apa artinya? Apa artinya? Sik tak golek. Mekaten ingkang saged kalau aturaken Apa? Tentang Isine iki lho. apa? Isine lho. Ya ampun. Meneng. Meneng apa wong kowe ra nek jurusane apa tekan Ate ndi? mekaten tentang ngurup-ngurup. Oh, ngono. Oh jelek lanjutane. Pasin. Bersih desane. Yang kedua kalinya Ah. bersih desa. Wonten ingkang ngarani nggih menika gas desa. Ingkang baku mboten gas LPG. Gas desa menika perlunipun nggih menika ngresiki suker sakit desanipun saged dados desa ingkang apa kae apa to kae? Baldi datun gundulmu kuwi. Bahasa Arab lho ta. Desa ingkang baldatun toya Toya batun batun, warapun warapun gofur. Nah ngoten amin. Loh. Lho kok lek ngoten kaya amin kuwi. lho. Kaya Maksudnya ya tak contoni ya awakmu sing muni ya ngono to. Lah iya aku sing amin to, emane mantora diamini. Ya munimu apa? Gofur to. Gofur bakul cilok kuwi. Nggih. Otrok. Mugi-mugi dados desa Ngampel Gading menika desa ingkang makmur, desa ingkang maju, kemaripah loh Cinawi. Wiwit mulai dalu punika mugi-mugi rinten lan dalu masyarakatipun paringi sehat. Napa ingkang dados ingkang dicita-citake mugi-mugi saged kaleksanan. Ingkang ngingu mendo ingkang bersawah mugi-mugi tanamane kathah, panenane kathah. Mendone saged dados kathah. Mugi-mugi saged barokah. Kula lan panjenengan dalu punika nyekseni napa ingkang dados runipun ngampun. Yes. Mbok mesti mbok rusui. Lah kowe kaya ape tanduk bancaan kok teko meroy Lah timbang kowe Roy dulur lagi munggah panggung wis geger ndongakno sing apik. Ndonga ki ora usah kulak, ndongakno sing apik-apik. Lah aku ki ora perkara geger, aku kan mau jelasno tok. Aja nuruti kae. Lah nyapa? Nyapa aku? Lah ki dalang ora dituruti terus piye? Kae lho kono ora dalan. Lah rene nok. Sapa kono? Oh. Ngenggok kowe kan sore ge masalah. Engkang baku napa to, Mas? Teng Mbok. bersih lho, kok sampun disauri. Kula ajeng sambutan kok malah jenengan sauri. Biasa komet kok ngrasane. Omong di Engkang baken napa diwontenaken bersih desa Napa? niku tujuane apa? Napa? Sane warga mriki tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. Iya. Pikantuk kanugrahan kawilujengan ditebeke saking sambikalanipun. Soale bumi niku ulu pametune bumi napa sandang pangan saking bumi. Nggih, tanduran taneman niku saking bumi lagi ngoten Pak Redi. Dalang poleak to jane iki. Wis gak penak. Bilih punapa mugi warga mriki tansah guyub rukun bersatu. Insyaallah berkah barokah wargane diparingi sandang pangan tuwin papan lancar anggenipun nyambut damel. Insyaallah desa mriki dadosa desa ingkang makmur Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Kediri. Kowe ngomong cakep to, Met. Dadi men ketok kekompakane ngono lho, Mas. Cakep. Tukup sik ta aku sik lagi kowe. Kowe kok gak semangat to? Semangat. Cakep. Cakep. Cakep, urung. Kok tak cipok korengen lho kowe. Jare kon semangat. Ingsun dhisik engko bar kuwi lagi kowe. Paham? Iya. Tuku kowe kok modele gak anu blas kowe. Gak mendukungku blas. Aku men-menak lali. Ora, tuku pring ning kutha Kediri. Cakep. Mugi-mugi desa Ampel Gading tansah pikantuk rejeki Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Surabaya. Waduh mentol pring. Karek ngomong cakep kok so. Oh, Iki iya. jenenge pantun ya kaya ngene to, Mas. Cakep. Sementing kan Purwokantine iso kecekel. Ngono mbok urus nyapa lho, Mas? Pring ngampel gading mubruk. Nyapa teko Surabaya. Iki ape? Aku bayangno ngusunge lho to. Bayangno. Iki pantun jupuk Purwokantine. Oh, berarti ngono. nanti oleh? Iya, oleh. Oke. Tuku pring ning kutha Surabaya. Cakep. Mugi desa Ampel Gading tansah bagya mulya Allahumma. Lah kowe Mas jajal pantun, Mas. Neng jeding. Wah, jeding. Apa pantun jeding iki? Lah mau ning jeding tuku apa ya? Lah iya,
Lah lek aku kan jelas pring tuku ning Surabaya ning kutha Kediri jelas. Karepku ya Purwokanti ing. Yo ing golek. Yo ndang golek. Jajal. Neng jeding wayah Isa. Berarti kowe gak salat Isya. Ya salat terus. Lah jeneng jeding? Lah wudu. Oh ya untu ora apa-apa. Piye iki tak bantah ya. Neng jeding wudu. Neng jeding wayah Isa. Cakep. Cakep. Mugi-mugi ngampel gading uripe penak. Amin. Amin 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 amin. Apik cai. Apik. Cuma kelakone sing elek. Kowe iki jane apik lho. Wau nyuwun sewu lho Pak tak omongi tenan iki. Awake dhewe iki paring panglipur teng mriki. Paling gak ya menehi apa kagem sedaya warga mriki. Oh ya. Heeh. Ayo nyanyi. Ya. Nyuwun sewu Pak Nembang nggih. Oh, apa nyanyi? Nggih to nyanyi. Ya. Iso ta? Oh insyaallah. Kuwi ya iso nyanyi kowe. Lho niki cangkeme apik lho Pak. Kaya ngono apik. Tegese suarane apik. Wengenane teng daerah Bojonegoro beliaunya Cak Komet ikut lomba nyanyi campur sari. Ya iso tenan. Juara. Satu dari 10 peserta beliaunya juara 1. Dak. Sing songo bisu Pak. Lho. Padha ae lho. Tapi kan apik dhewe to Pak juara Apik. setunggal. apik. Ya apa men? Iya. Oke, siarna aku tak nyanyi. Lho. Lagune anak-anak zaman now, zaman sekarang lagu modern. Maksudnya ngene lho, kowe iki paham ora? Sing nyanyi dodok kowe MC-ne. Oh. Ngono. Karepku ngono, Tak Mas. siarno. Siarno. Ya. Lagu zaman modern dari luar negeri Amerika. Judulnya Yes. Oke? Krungu ora kupingmu kowe? Judulnya wong pedesen. Lho kok wong pedesen piye? Trene bahasa Inggris ngono kuwi Mas, lagu dari Amerika. Apa judulnya? Yes. Yes. Iya iya iya. Paham toh? Paham. Apa? Yes. Lagu Amerika ku lho, Mas. Bisa aja tak siarne. Sabalane Bon Jovi, The Rock ku lho. Ya bon. Paham apa ora Bon Enggak. Jovi? Oh iya. Innalillahi. Ngawur. Kaya MC ki lho, MC dangdut kene, campur sari kene. Lah kaya Pak Mudin ngono. Nak musola ya. Nyara wong kepaten kuwi jenenge kok so. Oke, malam yang sangat luar biasa. Edian. Kita hadirkan salah satu artis cowoknya Jawa Timur Indonesia. Apik lagi. Ada salah satu artis yang sudah tidak anjing buat Anda semuanya. Asik. Wah, kompak banget. Anjingin dilatih kowe kuwi. Baik, kita sambut sama-sama. Dengan tepukan yang meriah spesial untuk ngampel Gading Cow. Kri. Kowe kok sukri ya. Kowe ki lek MC ki wis apik suaramu lho, Mas. Lah iya tetep kan ngono. Cuma sing gak bener ki siji guyumu ku lho sing kedawan. Jejer kedawan kekerepen. Kekerepen Ora aneh. sak Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-kata. cekak gandeme suaramu wis oleh. Wis oleh. Landunge oleh. Ah. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur. Ada siapa dia? Yang satu ini sudah tidak asing untuk Anda semuanya. Ngapa tuh? Cuma bol kendang kupingmu we. Bisa makses. Lah wong kuwi dikandani kok wangel men to nyapa Jare Mas? sithik ae cukup. Tegese ki ora kesithiken ngono Mas, aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Soh, Rambine kaya kupu-kupu tak incup. sedengan aja dawa-dawa aja. Yuk kita panggil sama-sama, ada artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Spesial malam ini untuk ngampel Gading tentunya. Siapa dia, kita panggil sama-sama. Ada Nyuwun sewu MC-ne badhe kenging tipes nggih. Mengi kuwi MC sing kurang to, sepoti sing apik. Yuk, kita sambut. Yuk. Sa Dodo. Ketek du. Ketek du. Ketek du. Ketek du. Sik. Karo senyum ta we. Hah? Apa nyanyi kok malah mecucu we. Aku jane pengen senyum, jane ketok wibawa. Lah bareng kowe ngendangi spot kok ora penak ta, Mas? Ya ora umum to, Met. Wah bagus kaya ngene gagah. Kok iso kethek keduten. Kethek keduten kuwi lambemu lambe Kowe apa? lambemu sing dibener lho, Mas. Kendang iki lho. Lah kendang yo apik to, Mas. Mas lho. Sa, Dodo, siap. Ketek du. Ketek. Oke deh, krungu. Iya. Ayo. Mas
tas kendangnya apa enek to? Iki lho kendang iki lho. Kethek genduten. Enek no. Sapa kuwi? Lah pengen kingkong gendut ini. Kingkong gendut dilatih kowe kuwi. Iya. Kendang udal ya, Mas. Jual piye tenggo nyambut gawe. Lah apa enek bintang tamu kok? Jalanmu piye? Yo sing rancak sing rame lho, Oke. Mas. Kompak ngono lho. Dadi ki yo aja ngisin-ngisine ado-ado mosok kendangane kok kethek genduten iki jane apa lho? Yo, siap Yo, Met. kita sebenarnya siapa dia? Sa, Dodo. Apa Protes. Apa iki? Protes nyanyi, Bra. Grup burau nggih nggih. Ayo nyanyi, butuhmu nyanyi nyapa ngurus spot. Nggih, Pak. Nggih, ngapunten. Ya api-api dikei spot. Nggih, ngapuntene, Pak. Kalau bayari tak kawan? Boten Tafu Oh iya. saking merongos sing ngomong tapu tafu iki. Merongos wae. Rongos koso. Kono lho. Oh, iblis. Yang akan menyanyikan luar negeri. Yes. I will yes. Ya, yes. Baik, satu lagu buat Desa Ampel Gading Malabari ini spesial tentunya buat anak-anak muda zaman sekarang. Lagu dari Amerika, I Way Yes. Aku malah joget lah. Joget sithik wae. Mas, kula nyuwun anu drame, guys. Duk tak duk tak duk tak. Carry ya, Mas. Heh? Carry. Kari piye? Drama carry. Masa sithik ora dikek Iya dikekne yo sabar. Drum, Oke. saya Mas. Ayo, lagu rock Mas, lagu rock. Anak Ya. zaman now. Dang. Ayo Mas, drum Mas. Oke, I love you. Yuk, come on. I Way Yes. Come on everybody, yo. Love you, baby. Come on everybody. Everybody, yo. Come on. Ampun Deji. Yo, I will yes. Yo, hey. Rock. Rock. I will yes. I will yes. Apa? Oh! Ngapunten Pak Lurah nggih. Wis tak tugel ndasmu lho, Dok. Tugel ya, Pak. Engko tak tugelane dhewe. Lho aja ngono. Kowe iki dipresane piye? Kowe ora ngerti piye Ampel Gading wong Lah iya. seni kabeh lho. Nggih kene Kowe ana apa mau? Iki lagu Amerika. Amerika. Judule I will yes. Lah lagune. I will yes. Oh, jagone turu. Apa enak? Amerika wayah iso jagone kluru iki basa Amerika kan. Kowe rek I will yes. Lah apa? I will ya. Lah ya tak cepet to I will yes. Hah, ora tenanan dituku-tuku. Nyanyi yo nyanyi, guyon-guyon. Lah kan Serius yo serius. Ya. Kok iki sih? Siarno. Yuk, hadirin supaya berbahagia. Masa mau gede-gede nih suaramu elek. Jenenge wong usaha. Aku yang nyanyi. Yuk, tak panggilin. Luar negeri. Ya, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Binatang yang satu Hei, ini. menyuruh aku mau kucing. Lah piye to? Bintang kok binatang. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini. Nah, Dulu. Artis yang berikut ini, Cow. Mana mutahe? Rikut apa kirut? Artis yang berikut ini yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Ya tahu maling barang, Mas. Piye to? Terkenal di mana-mana. Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cow. Bongko piye? Akhirate ra usah. Akhirate ra usah. Mari kita sambut dengan bacaan Yasin dan juga tahlil. Innalillahi. Ya tenanan. Ora cuwokot kupingmu. Maaf. Ya kira. Didilat ya, Pak. Caki kaya nyambik suwe-suwe. Ndang aku yang nyanyi luar negeri. Yuk kita sambut nyambik yang satu ini, Cak. Siapa lagi kalau bukan artis yang berikut ini? Ada Cako. Oke. Omet. Aku bingung. Sebuah lagu. Oh, nyanyi gini. Don't observe untuk anda semuanya. Oh, Inggris. Come on. Everybody go. Alright, baby.
Opsal bahasa Inggris kok Don Opsal. Don Opsal kok dondong apa salah gundulmu amblek kuwi. Ganti Pak kowe. Hai Mbaya. Jakune nelek. Nesu. Oh deklar nesu. Mbok yo nembak sing apik sing becik. Yo nyanyi yo sing religi. Nyanyi yo karo kene enekan. Karo sinden. Iya. Sindene Pak Redi jan luar biasa. Wedok, Pilihan, Mas. wedok. Yo wedok. Tegese wedok kan penampilan jenengan nilai jenengan napa niku diatur sing becik. Nggih to? Ah, ora mesti. Kok Surawan sih yo. Tergantung. Jenengan kok malah ngentahi kula to. Kula niki ngumpulke jenengan. Masa mau ngumpulne? Aku tak ngumpul dhewe. Ngono mau ngumpulne aku engko lara. Lah iya. Maksudnya kula ki jenengan alam kula ambono jenengan kersane jenengan ketinggal mekan. Oh, lampu. Kaya lampor. Mbok musuh iki angel. Muangel. Kek, calo barang. Sindene sinten? Loh, amamu ngejak duit to, we? Lho, duit ki saged oke to, Pak? Koman dia ngejak duit. Loh. Iso. Kondange komet jenengan mboten ngertos. Oke. Jeng Ben iki wulan Desember Oke. mewakili Bojonegoro dikirim ke Spanyol. Spanyol, Pak. Lomba nyanyi. Lomba adu banteng. Iki Musuhe. banteng. Kaya anu kae. Wah, Ambasador matador. Matador. Ambasador diasmu. Matador. Yuk kita tampilkan ya. Oke. Jenengan apa saged ngemse kados komet wau? Alah, ki komet rong lahir aku sing MC. Komet tese embrio Sing apik ya, Pak. Sampeyan lahir aku jago kok. Kowe ki lo tuwek ndi karo dalange? Kowe main ceki ngono. kowe iki- Ada Wida Wulandari. Oke. Dan juga Putri Sia. Oke. Enak ya. Ki MC po kena Lanjut, Pak. Lanjut, Pak. Ayo, monggo, Pak. MC ini lho. MC lho. Jenengan iki lontosi MC kok malah lalu. Aku gurung ngono kuwi ya. Lho, lah engko terus disepoti lho, Pak. Nah, Duh, ya sak serku to. gelem ora aku medun lho, Pak. Lho, aja. Ndak medun kok tak urusane. Wis iki urung bayaran. Widu dan Putri Sia. Ampel Gading luar biasa malam hari ini. Selamat malam semuanya. Tentunya punya presiden yang sangat istimewa. Oke. Sing duwe sikil dawa sa Indonesia to. Apa kuwi? Jelangkrung. Yang baik to, yang baik disanding cewek iki ya sing Sugeng apik. dalu diajeng. Dalu. Dhuwur sewu, mbok beli dikeparengaken direti tepangaken paranges mau sinten Kula diajeng? Putri Mas. Dek Putri. Nggih. Direti tepangaken kula Dodo. Oh, Mas Dadak Nggih, nggih. nami asli kula ngertos? Mboten. Aleando Alcantara nggih. Kok bagus banget. Nggih, niku nama saking akte kelahiran saking mamah dan papa. Oh, saking mama dan Injih. papa. Papa gedang napa? Papa. Yo. Kowe ki lho ape piye to, Men? Ngapun karep Piye iki. ta iki? Namanya cowok tanggung jawab. dingin loh, Mas. Pengertian kalau ada yang kedinginan ya kita kasih lah. Ah, kalah kowe. Vita. Loh, apa? Udah kamu sana aja. Sama lho. Rek iki kene. Rek iki kene. Kuwi kok romantis banget Iki ya. fragmen tak gawe gampang, iki bojomu, kae bojone Komet. Oh ngoten. Iya. Iki terane tangga. Tangga. Gandeng gedhek bahasane kene. Tanggane sing ra gelem akur. Iya, Oke. oke. Iki dari keluarga terpandang konglomerat kayak Kowe keluarga sugih kae melarat. keluarga melarat. Suatu Ora kehidupan duwe, nggih. kae. Ora duwe. Ora Apa mangan beras aja utang tangga teparo. Ya alah. Lek awake dhewe beras trimo dienggo apa ya, Dik Wah, ya? beras ade 300, Mas. Adus. Heeh. Saya Nggih, Ibu. Iya sayang. tidak usah kau hiraukan apa itu kata tetangga. Yang penting kita berdua. Iya. Insya Allah Gimana sayang? kita akan menemui bahagia. Iya amin. Sebadaku Ki Mas Ki. Iya. Bosok wedok kae iso kaya ngene. Urung kok. Sebadaku buat kamu. Apa sayang? Jondro. Malam ini ku tak dapat tidur. Roma ira blecet iki. Wajahmu menggoda selalu. Bosok kowe melek. Itu yo ngecek kae. Aku ingin memandang wajahmu agar
Ayo jangan iso weh. Malah wong mek ngono dhewe kan ning karaokean ya Mas sering ya adewe ning karaoke sing mahal-mahal. Karaoke paling apalmu ya Gur. Sing Sampane aja ngomong karaoke. Loh, nyapa? Amen dijak nang karaoke yo ngisin-ngisini. Wong dikongkon pesen minuman mahal kok malah teh tawar. Lah yo aja ngisi-ngisi. Kowe nek ngisi-ngisi kene. Kok kabehmu lho kowe iki omong Ngisi-ngisini. Ngisi-ngisini. Wes kere budek. Lah yo. Ora apa-apa ya. Kowe iki dilokne. Apa kowe? Aku ora repot tak tengi tenan. Piye ta samane? Lah kok repot. Ngawur. Oh, kepala keluarga bajingan kowe. Aku ngerti. Aku ngerti lho. Aku karo iki 2 tahun. Kowe ra ngerti ta? Burung. Manaan lho iki. Manaan iki pitik tapi ya kok. Jebul aku ora percaya karo KB. Lah nyapa ora percaya? Tetep panggah dadi. Lho, kabeh iki Apa meneh pil? Lho, pil ki ya mandi lho, Mas. Ah ora. Lah kok iso ora? Iki ngombe pil. Yo tetep panggah meteng. Pil apa? Pil kabeh lho. Mosok? Loh, iya pil teko gorokan. Lah kan wis teko sembul. Cak koclok kowe iki kok. Ora betah. Aminor plebuktene, Pak. Aminor Oke. Mas jreng. Wis aja mikir pil kabeh sampean wis. Aluk los ae. Ngapa wadewe biyen kepethuk. Nyanyi yo malah adan. Ada diasmu ablek kok tapok tenan. Kilo pagaku terus to, Pak. Kowe iki aja ngono to, Lah Mas. gunane Aminor melopo. Ya mbah. Oh ya dalem kono. Wis Mas, tutne suaraku. Mbak anggap bayi mbok kon warayan. Bapak ya petok gak medhot no bandulan. Bandulan apa? Wis keong-keong. Goblok e. Mas tutun aku ya. Wah. Ngono cukup. Ngopo wadewe biyen kepethuk. Oh, kalah beton. Yen akhire ati iki sing diremu. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Gayane. Cari wong tuamu wetone ora gaduh. Gaduh asale saka tele. Gaduh asale saka telo yen ra petuk tak antem boto kowe. Nesu ora oleh. Ora oleh. Lah kok nyanyi nembang nganggo kikas mati. Sutradara sudah bilang. Kuwi wong melarat bene, kuwi wong sugih. Lah kowe iso dicek kuwi nesu, kowe kuwi geden ki bales ngece. Lah kowe nyapa nesu? Lah terakhirmu piye ta kata-katamu lho? Heh? Kata-kata Jare wong tuamu wetone ora gaduh. Lho kan pas. Kuwi ya apa lho kok iso terus ae. Wong kene gathuk kok kene gethuk kok adoh men to jane lho. Ya apa li? Gathuk karo gathuk wit liyane Dik. Liyane wae. Dicontoh karo tangga. Oh, sing apik Mas, sing apik. Aku wis kadung maca ayu iki lho. Sayang apa kowe krungu? Malah bojone budek bojone dilokne budek. Apa kowe krungu? Aku malane budek to, Mas. Lah yo. Ora Dik, kuwi lagu sing hit-hit ndangdut-ndangdut lho Dik. Mosok to? Iya. Lah tapi ora mung to Kok bojone kok dilokne. ngono to tapi? Kok ngono tapi? Kuwi kurang romantis. Ya tak Kurang romantis Ganti, sing apik ganti. to, Mas. C, Mas, Sing koyo jreng. ngene tanggane dhewe mau lho. Gundul. Celetuk. Kowe krungu apa le? Oh, kundur-kundur patul ya to. Iya le. Iya le. Apa itu? Iki kaya warai serius. kaya Suneo. Sing apik to ya. Gandeng tangane. Gandeng. Heeh. Sampean yo sing serius. Kowe background serius bae, loh, Mas. background sing garap kuwi sing. Sampeyan manut kae ae, manut tanggane ae. Duh, sama Mas. Ya. Duh. Kowe meneng aja. Dewa.
Oh gerek bar kono nyaut kowe ngono diwarai. Gedhe dawa. Met. Kedane mana tuwa. Tak pluruti, tak ortoti, nanti kaya gulu kendi. Hei! Kuwi apa kuwi? Aku enggak. Bocah. Ayo kuwi lho, kok gulu kendi. Ora enak sing genah. Duete kuwi. Oke. Duet kuwi. Ayang-ayang Mas. Ayang-ayang. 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 Gak mampu apa to? Gak. Aman berarti. Ngempet aku. Vita. Kamu harus pikir 2 kali karena apa? Jodoh itu sekali seumur hidup, jangan sampai kamu getun berpasangan dengan dia. Tidak. Kamu tahu siapa dia? Nggak tahu. Dia adalah maling kundang. Kamu yang mencuri seluruh batu yang ada di Indonesia. Ya bukan? Kayak codot. Matane ilang, irunge ilang. Karek pipi tok. Ngomong ora cocok. Wis teko maling kundang. Nyanyi iso ora kok. Kasih, kamu sini. Iya sayang. Kita lihat keluarga melarat itu yang akan menyanyi. Awake dhewe dagelan penak-penak ya. Iya toh. Dalangnya kaya lho, nggowo tapi ya ora. Iki anak-anak yang paling getun ning kene sapa? Coba. Ya iki toh, ketua panitia. Lah nyapa? Iso nanggap tapi reso nembek dan Yon saya Pak Hidayat, kula wakili nggih. Kowe makli sapa, Mat? Kowe makli sapa? Wakili sapa? Napa? Pak apa? Pak Lurah. Ah, Pak Lurah, Pak. Pamer piye, Pak Lurah? Pak Lurah. Wani pernah. Wah pas kata bojone dadi rawan. Sing wau sing terakhir wau Velocity wah. Saniki teng TikTok wah viral ngatos ngenten niku. Ngono kuwi? Nggih namanya Velocity. Tonggo kowe masak nang pawon tinggal tiktokan. Velocity. Lho. LPG meledak tiyer jadi efek kamera. Awak edan. Entek pawone. Saiki tak tes sampean. Kirun. Kemah kan wis genah. Nggih. Dewasa. Aje. Cah loro iki jajalan. Wah niki. Ah. Ai kuri. Bahasane tembang sing cilik-cilik. Lah sing cilik-cilik jenenge apa, Mat? Eh? Nek sing cilik-cilik jenenge apa? AS no. AS ki apa? Anak sinden. Oh ya oke. Oke. Iso ae golek Iso pangan. ae. Golek pangan. Siarnon. Oke, siarke. Diva April. Sinten? Tanyakno. Dik, Diva. arek ngasmo sinten, Dik? Sing apik cedak. Pakai Maiku. Apa? Maiku. Waduh. Mike Bank. Iya. Ning ora usah mau waca MIK KE ngono kuwi. Lah ketahe pripun? Mik ngono tok. Mi. Pakai mi, Dik. Namanya siapa, Dek? Kula Gabriel. Oh, Gabriel. Nggih. Gabriel siapa lengkapnya? Gabriela Flori Arnanta. Oh, radong kowe Lah, radong. kuwi jeneng Amerika mau. Itu golek IYS. Ya oke. Asline jenenge apik biyen. Apik biyen. Apik biyen piye? Gampang diingat, Mas. Iya. Kok iso gampang Contone, diingat? Contone Jaman biyen. Umpamane iki. Ah. Sing lanang ki bakul telo. Ya. Ya ta? Ah. Sing wedok ki tukang nawakne ondo. Ah. Ki anake langsung jenenge Londo. Wis ngono, gampang-gampangan. Oh, nek pae bakul telo. Telo. Ya, Sing wedok bakul Londo. Heeh. Langsung Londo. Duwe anak jenenge ano? Londo. Eh. Anane sing tukang bakul watu. Hah? Heeh. Sing wedok ki bakan dodol jeruk. Lah iki ya dijenenge gampang-gampangan ngono. Jenenge sapa anake? Tak. Sing pake bakul watu, sing Ayo, wedok durus. Sing to sing nggih durus ya, Pak. Durus. Sik to. Lah sing londo mau piye? Anake sing lanang bakul apa? Bakul telo. Bakul telo. Sing Ya. wedok bakul Nyewak nondo. nyewak nondo. Iya. Duwe anak dijenengno Londo. Oh, perkara bakul telo karo nyilek ondo. Iya. Lah nek sing bae wau, sing wae wau. Anu bakul watu, Pak. Bakul watu, Sing sing wedok wedok bakul jeruk. Bakul jeruk duwe anak dijenengno Selamat. ora nyambung ki urusane kok ndi ki, Pak? Lah masa aku pengatur rumah tanggane wong. Lho, ora ngatur tapi kan Wong nyatane bocah lahir jabang bayi selamat rene popo. Iya. Lancar. Wis diangan-angan dhewe ya. Iya, Pak, ada Pak. Yo, Diva dan ngadek kok, Dok. Ayo nek Gabriel. Awak. Kayak es tuh. Asik. Ya. Kalau tes mental, tes Iya, mental. benar. Tolongin, Dit. Tes mental ben kuat mentale gak ngono, Mat?
kurang. Lah piye nang ngetes mentale piye? Kaya nanggap singo. Malah HP ini. Takon sing apik kok iso. Selamat malam Selamat adik-adikku. malam. Ya ampun. Ini Dek Gabriel. Iya. Yang satunya? Diva. Diva kelas berapa Dek Gabriel? Kelas 3. Lulus Lulus? tahun ini. Kelas 3 SMA? Iya. Oh lulus ya. Ya, terus melanjutkan kemana nanti? Kuliah. Kuliah. Ngambil apa? Iya. Kok ngambil laptop gitu mas? Ya maling jenenge kok so. Percuma. Jurusane iki lho ngambil apa? Ngono lho. Apa ta itu? Kalau Dek ini siapa Dek? Diva. Diva agak maju lah ini loh agak tegas ini. Diva kelas berapa? Kelas 2 mau kelas 3 SMA. Oh SMA ya. Besok kalau gede mau jadi apa? Jadi Aling. gapuro? Gede. Gapuro ngebleki kue kue. Cita-cita no. Besok Kok gede toh? cita-citanya mau jadi apa? Mau jadi guru. Ditakon nganggo lagu Iya. to ora pengalaman. Piye to nak lagu Apa belum jenenge, piye? Diva. Diva. Diva, Iya. Diva, besok gede pengen dadi apa? Lah, Itu larian lagu zaman biyen anak-anak. Lek kuwi aku eling. Ya lah ya. Diva, besok gede mau jadi apa? Sorry dok, aku. Saya tetap di briefing sih ah. Jawabannya ngene. Aku kepengen pinter besok jadi dokter. Aku kepengen pinter. Kok gitu sih? Gini tak kasih contoh ya. Iya. Ready? Kuwi bakal gede piye kuwi wis bengkarokan kok iso gede piye. Aku lu wis meneng. Bapak lu wis meneng. Nanti bakal romo wis mendel mawon. Aku lu wis meneng. Karo besok kewut. Aku lu wis meneng kok. Pak Edi nek nyaura nek balesi piye ta? Ngono ngawur. Kita nang jawab piye? Cuk aku rawan itu. Wis to jajalan-jajalan. lah, Cok. Ready? Besok kewut mau jadi apa? Aku Ayo, Pak. tak jadi. Nek tuwek ngene mesti. Oh iya. Kabeh. Lah kan kakek. Kalau iki calur iki warna bintang kecil. Eh? Penak kuwi, bintang kecil. Bintang kecil. Ah. Sakit ta? Pintar. Ora ngono balon ada 5 ya. Balon ada 5. Kalau engko ada 5 Ya. ya. Coba. Garingan sih. 1 2 3. Balonku piye toh? Sinden kok balonku ada 5 kaya ngono. Kaya lagune kuwi Sini to balonku bener to. ada Lah 5. nek sinden ki yo paling gak Aku laras. Yo laras Iya. di anu lah langgam. Nah, kok iso lakone tok. Lah kei anu nek gayane versi yen ning Tawang ono lintang. Contoh. Contohno ono lah ora mau contone apa ya iso bocah iki. Oh iya. Yen ning Tawang ono lintang ngaten iki. Nah, ning cakepane gak ono bintang Balon- kecil. balonku. Balonku. ah. Balonku ada 5 wong ayu. Iya. Rupa-rupa warnanya. Ayo penak lho cah iki suarane. Hijau, kuning, kelabu, mas. Enak tak? Enak. Merah muda dan biru. Meletus balon hijau dar. Kok meletus kok blenyek men nyapa lho iki. Pancene dore langgam ya rada. Meletus kok Kowe kok tak tonyo terano Mas kowe. langsung bers ya, Pak. Ora umum to. Langgam halus, Pak. Meletus balon hijau dar. Rek, aku ora trimo lagu kuwi tok. Jajal, kowe main tukang apa jenenge rok iki barang-barang. Balonku ada 5, versine Ebit, bongkok kowe. Ebit mah gampang lho, Pak. Ebit ki angel lho pop lho kuwi. Malah cepet to wi. Cepete piye? D, Pak, D. Itu ya. Kuwi iso tenan ora? Balonku ada 5. Oke. Rupa-rupa warnanya. Ayo iso bocah. Hijau, kuning, kelabu, merah, muda dan biru. Sek. Meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Balonku kini tinggal lemah. Sing gawe pendengar tidak nyaman. Dar dar dar. Atau PC. Tulung ono. Ben.
Gen terus. Tak tambahi cok. Pak sesuk nek kuliah isuk ya. Ulah. Kuliah apa? Apa ngangkuti pasir kuliah? Oh lah. Ya sudah nembak ya. Nyanyi apa? Nyanyi apa, Duk? Wes, los ke, Duk. Gabriel, ayo. Diva. Diva, Gabriel, ayo. Lek nyanyangan tempe sesuk ae. Kita harus semilir weh. Kita semilir Oke. edan. Aku lo gumun Pak Saestu. Nyapa? Bocah saiki jenenge modern-modern apik, Diva Gabriel. Kan luar biasa. Gitu, Widodo kan bagus. Apa? Ora kaya anak iki, Pak. Niki napa? Wis duwe anak to? Lho, duwe anak. Kok mati? Nggih, cilik rene ndase. Lho. Gila nih. Lah anak kula niku mau nek kula sing riyen kan bakul apel, lah terus bojo kula ni bakul oli. Kuwi anak-anak jenenge Ayo. Teguh. Kok Aduh men lho. Wong bakal apel karo oli kok di anak Teguh iki. Teguh piye to, yo. Jan? Lah nyapa lho kene berbahas kuwi yo kok. Oke, tak angen-angene neh. Ayo, Dik. Ya. Ayo, Dik ya. Iter semilir. Kita sumirel, Dik. Ya. Goyangane sing heboh ya. Aja Ya. malu-malu. Aja isin-isin. Kaya iki lho ra duwe isin ya. Ora saya isin. Oh nggih. Wita karo kuwi Christine Juminten. Arananipun mentil mentol. Mendil mentok kuwi lek di Blitar Barat Nggih. kuwi Upin dan Ipin. Oh ngoten. Dedeke padha, Nggih. bokonge padha. Lho, jenenge nate ngukur bokong barang. Ora maksud iki gedhe dhuwur bok sak bokong. Oh nggih, kira-kirane lah. Kira-kira. Nggih. Langsung ditanjake nggih, Pak. Ya. Lah nggih, wonten sinten menika? Wonten diajeng Ayu, yuk. Ya. Kayak kocok kowe. Welu sing dalu. Sugeng dalu Kang Mas. Sampeyan tambahin ae, Mas. Pisan kah ngolah piring sampean. Kok modele kok kadung gelem kok. Nggih, wilujeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu Kang Mas. Bocah gawe mas. Luar biasa. Kakang Marmut Kusumo. Apa welu? Wis aja kok ngageti mbake nyapa urusanmu, Kang? Enggak. Aku mau kaya arep ning kono jog ning mburi terus nyerono to, Mas. Yo kuwi keahliane Kang Komet. Iso ambles bumi bejudus tenggene mriko. Oh. Gak kene-kene dalane to. Kowe iki dalem bono lek mudik daya. Tahu Nggih, tansih niki lho wonten pelawak nglitih wonten. Ya nggih. Ya nggih. Kula ngoten niku. Wong Biyen- riyen to. biyen dari Jenenge Asongan. Pipis to, Bang. Betul. Mama pipise ya kok percaya. Lho iki ruwapet to. Terus tak Lagune kelok apa? Gerigi. Lagune apa? Tin, aku lho. Napa? Kok bergerigi? Aku geri. Napa? Aku dhewe nek ora mudeng geri-geri apa. Napa to, Pak? Lho apa kok geri-geri lagu Sing napa? jelas mengke salah lagu. Apa salah lagune? Gerimis. Grimis. Lah wong Grigis. dalange mawon supe kok. Grigis. Sapa lho sing Bergerigi. ora gemes kok nyapu gemes. Lah napa? Apa? Gigis. Sing gigit sapa? Lah sinten? Ini Grigis sing Grigis. kariman mawon iki to. Apa ya kariman mawon kuwi? Kuwi tembang apa kok iso kariman? Wis pokoke ya kuwi lah. Lah nggih. Ya, Tes vokal kene karo kene. Ya, oke. Sing Ana apik. sik ngene ngene. Heeh. Yuk. Ral. Ral tok, Mbak, ral. Rale pripun? Oh, ral sing piye to? Piye, Mas? Nyan puruke. Mari mawon. Karimane. Kancing manis. Alah kok kencing manis kuwi to? Kencing manis batuke. Tambah manis. Ombean kula. Ceklek kulane bongko dhewe. Wong edan. Banyak wangen ndi? Intine kuwi. Kari manis kurang manis ayai kulo. Halus. Kari manis
samene tes vokal kedawan. Lah nggih. Saiki kowe sing pitik-pitian cah loro. Kula mboten saged pitik, Pak. Kono pitik-pitian kita mentok-mentokan mergo kayak cilik iki gedhi. Kowe ngerek iki lho contone. Nggih, mangke kula mentok iki. Langsung lagu napa mentok riyen? Heh? Kok mentok riyen awake dhewe engko sing gandrung kene kok mentok. Iki aku mbayangno tenan. Piye? Upama kowe kelakon oleh kene, jodohmu iki. Aku iki. Heeh. Terus Wis to jeleput sertifikat entek kene omah sih. Lah kenapa? Ha iki wedake larange kaya apa to? Ya ora. Oh, gak lah aku karo Kitri aku mikir omah ndi no aku. Ya engko gawe Lah cilik aku sing menurut bojoku. Terus piye jawabku? Oh, alah wong Matur nuwun, terima kasih Cak. Yuk. Pemet, Nggih, kula siap, sak Pak. kanca matur nuwun sangat nggih. Nggih, sami-sami. Wong niku lek seneng kelipat mundak dadi senep, Mas. Wong nggih. Diwiwiti jam 12 karo tengah jam nggih. Nggih, Lakone kula garap ning ngarep nggih. Nah niki. Kula nggih ngaturke pangapunten ingkang kathah mbok Sami-sami. menawi wonten kladuke kula nggih Pak nggih. Nggih, makasih. Matur Selamat niki. jalan. Nggih. Hati-hati Matur nggih. sembah nuwun. Siap. Ugi Warga Ampel Gading. Derek dedonga kagem sedaya warga Ampel Gading. Nggih. Mugi-mugi sabadyan adicara menika tansah pinanggih bagya mulya ayo mayem Amin, tentrem. amin, amin. Cinebeke saking sambi kala cinaketke rezekinipun. Amin Amin. Allahumma amin. Sembah nuwun Pak Redi nggih. Jawa sami-sami liya dina liya wektu sinambung maneh geger kaya apa, Nduk? Makasih sayang.